Asmaranala, permintaan dari Mas Dimas Ketung bersama Garangan Squad Original juga Karisma Bro, ada Gemandi Lekting Desis Kapus kita. Iya Mas Kapung. Piye lo? Piye? Piye? Rapopo sayang. Rungokno prasetyaku monggo sliramu. Piye? Sumawur sahyo lintang asri rinenggo ing awang-awang hanyuk seni prasapaning ati amung sira juwita kang tak tresnani. Mas Mopet, sabare bos. Terima kasih bos. Ini Mas mustikaning nolo. Iya ngono Mas. Senadyan nyebrang sagara akli setiaku ora bakal solo hati. Senadyan rubeda kang tumeka sirna awit gedene rasa tresno. Garangan Squad Original spesial untuk Mas Dimas. Sumawur sahyo lintang asri ing awang-awang
Nggih Siska Smoronolo sampun Ya. dipun aturaken panyunan saking Mas Mas Dimas Kentung. Nggih.